Terus kita apa namanya? Iki ternyata dicek Mas Anto ini lampunya pemirsa. Lampunya nyala. Lampunya mati. Bos, kalau Mas Anto nek pengen nekakno tukang servis ya silakan ndik niku ora apa-apa. Jadi mau lampu netok. Iki was, tak kira ki kabel jenenge kabel khusus kulkas itu kan beda guys ya. Kabel khusus kulkas itu harus lebih kuat. Nek gak ngono engko tegangannya kan tinggi kobong. Iki panggang pene tak taleni ini guys. Nek nang pasar Kapuan memang pakai daun jati pemirsa. Kita wayang ngisi banyu pemirsa. Apa ae. Terus banyu. Alah ki mong tak resiki. Tak sudong ngene pemirsa. Wis ngene iki pemirsa. Moblong ya wis wingi wis blonjo. Blonjo sing saurung. Bu aku ki nek poso ki lebih banyak tukune. Soalnya yo dewi anak. Tomatnya tak anu pemirsa. Ki ana asin. Tonton kabeh. Enggak semerawut guys. Pilihane. Ini apa namanya? Panggang pene. Ya iso ana kacang, iso ana sop tak anu. Ini lomboke tak pilih iku sing lawas lho sentek. Lawas tak taruh sini iki sing lomboke muantep. Oh, lomboke muantep, guys. Lomboke anu nek lomboke kene iki anu dawa-dawa. Ini jenenge tilaan anu ki yo wajar. Bono panas bora, rong dina aku gak nyuci pemirsa. 2 hari tidak nyuci guys. Nah, kita pilih ane pemirsa. Jembleng kok jembleng. Nek rawit iki aku pernah jajali rawit gak kuat rawite. Anu. Apa ya ngarane? Rawite iki manjur tenan sih. Umum. Kita taruh sini. Ini marinasi tempe. Kabeh guys. Bar tak nol apa tak resiki. Ayo tak salah kene sik. Aku. Apa ya? Agak. Terus gini. Gambar gorengnya nasi. Ini tomate harus dipotong, tomat. Ya. Ini ngeyang-ngeyang ae. Sekarang anggaran ini dua bersin cabenya keriting merah kok sing cabe lawas tak ada dhewe ae kok nek dicampur nongko nek gosoke nglumpuk 3 wes kerupuk tak kerupuk guys lawang emas lalu sedia biar derek bukuan derek kerupuknya tak stok di sini. Nah ini tak ono nek sebenarnya duit ono penting ya arti ngono ora ribet aku sedih sebenarnya tak
taruh sini. Wes. Aku sebenarnya apa ya? Asam. Sini duit aku tutup itu tuh. Itu kan pecah. Oh iya aku gini saya duit itu. Ya, tapi godong gedang daun pisang. Seperti ini burai. Ini apa? Pemirsa. Dia coba rare loh. Pati kok cimiu kuwi rare. Cimi udah dah. Wes. Ora ya cimi. Karo nambah durasi. Heran aku. Perasaan aku ki gak ngejar semongko, tapi aku takok kanca-kancaku seneng FB ku jare iki timun pahit. Kok timun pahit semangka pahit. Aduh. Anu, lugute. Oke. Heran aku tanduran opo iki? Tuh modelnya kok semangka. Ben aku pengen roh gedene kaya apa. Tapi tak sudo pemesan kedawan anu ganggu tanduran liyane. Ulunya kayak gini gede apa? Iki ngrek jam 09.00 yo nganu guys. Mbah. Guys. Si anu. Niku pun Mbah tomat. Tomat sing kok cherry. Tomatnya koyo cherry ngono kuwi lho, Mbah. Nggih, itu bahasa Holland. Wah, lali, Mbah. 2.000 ku pirang iji ngono lho, Mbah. Wah, tomatnya wis nganu pemirsa. Tomat nek tak pindah nang pot tok lemu. Tak pindah nang polybag kok pot. Ini guys. Dulu liane dimati kan kembang telan. Jadi juga terongnya sarap buah. Itu cai. Iya perasaan lho iki yo tukul iki pemirsa. Iki mosok walo. Perasaan aku mbuke walo. Tapi tukule kok suka teki. Alah. Penjan pun esok ini guys. Iki bayame pemirsa iki bayame tapi bayam pahit tok. Tuh tak jajal masakno anakku. Pahit guys. Engko kaya dikai disiram. Skrim loh guys. Esok. Jan iki wayahe nganu pemirsa, wayahe disemprot obat suka. Nek trimo di apa jenenge? Nek trimo di apa pemirsa? Trimo di apa? Di riti yo gak mempan guys. Aku ki pernah ngalami dhewe. Walah. Ki nyetek banyu nang kulkas ben sedeng adem kok sore. Ngono pemirsa yo. Bukan aku ki gak resiki nang kono-kono sebelumnya iki wis tak resiki cuma yo ono sarane pemirsa kok ngeri obat sugar. Tanah tidak salah iki subur lah percuma. Mbok kon ngeriti wong 10 lah. Alah.
iso bener-bener silang. Karuan kayak suka Jepang, estetik. Gitu sih. Terima kasih nomor itu Pak Ojo lali lah kalau sampai keluarga Mas Goblum anak-anak lagunya baik kan yang sepuluh sengaja ya. Selamat beraktivitas, semoga di awal-awal bulan puasa ini rezeki kita melimpah, kita dijauhi mara bahaya, kita menghindari hal-hal yang buruk, kita menghindari menggunjing, kita menghindari menghina orang lain supaya Allah kita selamat dunia akhirat. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys.